Ya. Apa? WE, ya mene iki. Dikasih apa, Pak? Ya ora apa-apa. Napa, Pak? Jaluk pengen nyanding. Pengen nyanding. Heeh. Wis jejer kok. Ya ini. Heeh. Jenengan pengennya nyanding sapa, Pak? Aku pengennya adoh iki Ridwan. Pengennya nyanding sapa tapi, Pak? Sik tak takonane sing mau. Aku ya jane ya pengen iki milih, mau. Sik pundi sik pengen nyanding? Sing iki apa sing kae? Ilang mau. Sing kono ya. Nggih. Wong wis medina nyanding kok ya je pengen. Ya monggo Aku mono ngono ya, Pak ya. Heeh. Rada adoh sithik.